Salam spesial buat para manisku, para winda loversku yang silang putra PMI Audio RE Media Pro HD. Ayang Naila, Bos Dani Jaya, Kak Rasita, Bos Fitri Aceh Sumanggaran. Ayang Naila, arep sampai kapan urip sunang kene, kaya urip sungkan mati li pengen. Kula duwe laki gawe gragas ngati, bertahan kaya kuah kaya beli. Bos Dani Jaya.